Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-mutafaddili ala ibadihi bijalailin ni'am wa sawabihil minan. Afdaluha an ba'asa ilaihim khaira khalqih wa afdala anbiyaihi wa rusulih wa huwa sayyidu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa majid wa karim ala hadzal nabiyil karim sahibil khuluqil azim sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dzalikan nabiyyil ladzi ba'atsahu Allah ila kafatin nas wal jin bil ilmi wal hikmati wal irfan walladzi unzila ilaihi kitabun fihi nurun wa diya'un wa shifaa'un lima fis suduri wa fil janan ala wa huwal Qur'an. Salawatullah wa salamuhu wa tahiyatuhu wa barakatuhu alaihi wa ala sairi alihi wa ashabihi wa wurrasihi arbabid diyanati wal matanati wal itqan wal iqan. Salatan wa salaman daimain mutalazimain mutawasilain ila yaumil wuquf baina yadayil malikid dayyan. Al-mukarramun, para kiai, para sesepuh pinisepuh agami wonten ing Kupang Pari kang kawula muliaken pengasuh mushola Al-Mukarram Bapak Kiai Musail, Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Asyari, kiai-kiai ingkang sanes ingkang somorawuh ingkang saestu-estu kawula muliaken pejabat pemerintah wonten ing Desa Kupang Pari kang ugi kawula hormati, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, nahdiyin an nahdiyat, panitia penyelenggara peringatan hari kelahiran Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kaping sepindah ngunjukaken syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi taufik saha taisir inayah riayah saking Allah dalu menika kita saged sareng-sareng kempal dalam rangka sareng-sareng memeriahkan pengetan hari kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi peringatan kang sederhana menika kula panjenengan pikantuk keberkahan fid dunya, syafaat menjang wonten ing yaumul akhirat. Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kawula muliaken, Rasulullah menika lahir
ribuan tahun yang lalu. Lahir tahun 570 Masehi. Samangke sampun tahun 2022. Tetapi masih terus kita kenang, kita renungkan, kita waca, kita dengarkan apa-apa ingkang berkaitan kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengenang, memperingati, memeriahkan hari kelahiran Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika setunggalipun sunnah hasanah, tradisi sae ingkang melampah wonten pundi-pundi panggenan. Syarqil ardi wa gharbiha, janubiha wa shimaliha, ujung barat, timur, selatan, utara, pundi wonten tiyang Islamipun, tentu setiap bulan Rabiul Awal sami menyempatkan kagem memperingati hari kelahiran Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi dipun runut yaktosipun memperlihatkan pentingnya hari lahir Nabi menika sampun dipun melai justru semenjak tesih sugengipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gusti Kanjeng Nabi mensyariatkan poso dina Senin. Kanjeng Nabi ngelampahi poso dina Senin. Kados kala wau dinten Senin nggih Pak nggih. Nggih. Kanjeng Nabi poso. Dipun tangleti kalih sahabat, poso napa niku? Kanjeng Nabi dawuh, zaka yaumun wulidtu fihi. Hari Senin itu hari aku dilahirkan. Zaka yaumun wulidtu fihi. Dadi dina Senin niku diposoni niku milaipun karena dasaripun Kanjeng Nabi niki mentingno dina napa laire Kanjeng Nabi. Zaka yaumun wulidtu fi. Mila wonten ulama ageng asmanipun Imam Ibnu Hajar Al Asqalani nalika dipun tangleti dasar pengetan hari Maulid menika mendhet hadis kala wau. Zaka yaumun wulidtu fi. Ngantek Kanjeng Nabi poso merga dina Senin dina hari kelahiranipun jenengan. Tiang Jawa lajeng kala-kala tiru poso dina kelahiran. Mriki wonten tradisi poso dina kelahiran mboten, Pak? Mboten wonten. Kira patek Jawa. Malah lek Jawa niku ana tambahane ora mung dina gabungan pasar. Niku istimbate saking zaka yaumun wulidtu fi. Kenging napa Kanjeng Nabi ihtimam menaruh perhatian terhadap hari kelahiranipun
saking perhatianipun ngantos dipun posoni kranten sedaya kesaenan kullul hasanat, sedaya kesaenan yang ada di muka bumi, kesaenan-kesaenan ingkang dipun lampahi kali tiyang Islam menika pusatipun niku titik mulanipun saking hari kelahiran Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih napa mboten? Nggih. Wonten tiyang poso, wonten tiyang salat, wonten tiyang haji, wonten tiyang napa zakat, wonten tiyang ibadah, wonten tiyang maca Quran. Ana wong bangun Mas niki dirunut niku saka lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sehingga ulama ageng wonten Mesir dawuh kullu hasanatin fil Islam ta'udu ila yaumi wiladati Rasulillah. Sedaya kesaenan tenggene Islam niki sedaya wangsul pangkalipun tenggene hari kelahiran Nabi besar Muhammad. Mboten wonten yaumu Badrin, tidak ada perang Badar. Mboten wonten Isra Mi'raj. Mboten wonten nuzulul Quran. Mboten wonten hijratu Rasulillah, nek mboten wonten dina Senin laire Kanjeng sinten? Mila kula kadang gumun ana wong gelem mengeti tahun baru Islam tapi mboten purun mengeti hari kelahiran apa? Nabi. Paham nggih? Meringati hari tahun baru Islam niku dari hijrah Rasul. Laula wiladatun Nabi lam tujadil hijrah. Nek ora ana lahir Kanjeng Nabi wonten hijrah mboten, Pak? Mboten. Dadi induk napa kemawon niku saka lahire Gusti Kanjeng Rasul. Mula sampun sak pantesipun tiang Islam nika sami ngawontenaken pengetan. Napa malih wonten dawuh Al-Qur'an ingkang cetha. Gusti Allah dawuh qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Jenengan nek cok maca Quran mesti ketemu ayat niku, Pak. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Katakan wahai Muhammad, hendaklah orang-orang itu merasa bersukacita. Hendaklah wong iku padha ngetingalaken bungah terhadap nopo? Terhadap fadlillah wa rahmatihi, terhadap anugerah Allah dan rahmatnya Allah. Sahabat Nabi asmanipun Ibnu Abbas menafsirkan apa itu fadlullah. Ibnu Abbas dawuh fadlullah itu adalah ilmu. Apa itu rahmatullah? Rahmatullah itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan ayat menika kula jenengan dipun dawuhi menawi jenengan pikantuk ilmu, pikantuk rahmat menika supados bingahipun dipun nampakaken. Fabidzalika falyafrahu. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Hendaklah orang-orang itu bersukacita, bergembira mendapat anugerah Allah wa huwal ilmu, mendapat rahmat Allah wa huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dispiantun kubang pari niku nek oleh ngelmu putrane mondok
istiqomah, disiplin, wangsul golek pikantuk ngelmu niku kedah bunga. Kinten-kinten piantun Kubang Pari niku bunga ndi oleh duit karo oleh ngelmu. Bunga oleh ngelmu napa bunga oleh duit? Allah. Rata-rata ngoten nggih. Ya Allah. Kalau tak takon sampean jawab sing jujur. Seneng ndi duwe mantu kiai karo lurah? Nen seneng duwe mantu lurah napa mantu kiai? Pak Lurah mboten iki? Masyaallah. Wonten Madinah niku wonten ulama asmanipun Imam Malik. Julukanipun Imam Mudaril Hijrah. Gurunipun Imam Syafi'i. Alimun Zuhaibah. Ulama ingkang memiliki wibawa ageng. Saking wibawane gubernur niku nek sowan Imam Malik nelitik, Pak. Lha sakniki lak kewalik kiai sowan bupati nelitik. Imam Malik ku gubernur niku sowan maring Imam Malik niki nelitik. Ulama ageng Imam Malik niku dateng ilmu sangat menghargai. Beliau punya ilmu tapi nek ana wong duwe ilmu diregani karo Imam Malik niku. Setunggal wekdal Imam Malik iki mucal, banyak pendamelanipun mucal. Niku Imam Malik boten pirsa ternyata ada ngalim-ngalime ulama tengene Mesir derek ngaos. Naminipun Imam Lais. Kula nate ziarah teng sareane Imam Lais wonten Mesir. Jenengan sampun nate napa dereng? Dereng. Kapan-kapan sareng kali kula ziarah teng Mesir nggih Pak nggih. Insyaallah kula sanggup numbasaken tikete tapi duwite jenengan. Teng Mesir niku ana ulama naminipun Imam Lais. Saking alime sampai dingendikaken Imam Lais niku sebenarnya lebih alim ketimbang Imam Malik, tetapi karena murid-muridnya kurang open ngopeni warisan ilmune Imam Lais, sekarang mazhab Lais tidak dikenal. Ikan dikenal lampung mazhab Maliki, Hanafi, Syafi'i, Hambali. Padahal Imam Lais alime ora kalah ketimbang Imam Malik, bahkan diwakil a'lamu min Malik, lebih pinter ketimbang Imam Malik, tapi muridnya kurang open. Jadi kiai duwe murid open itu penting. Imam Lais mireng tenggene Madinah ana ulama ngalim jenenge Imam Malik. Tindak saking Mesir, tindak dateng tanah haram Mekah Madinah, teng Madinah nyempatno melu ngaji, tapi ora kabar-kabar delesep tenggene tiyang kathah. Imam Malik mboten pirsa ana Imam Lais. Kebetulan Imam Malik melemparkan pertanyaan. Data ingkang hadir pertanyaan sulit. Orang sing jawab. Lah niku Imam Lais pendatang baru ngacung. Kula ingkang jawab. Gumun Imam Malik. Iki ana wong kok ngali bisa jawab. Imam Malik dawuh, sampeyan niku nek dudu murid Lais mesti Imam Lais, ngoten Pak. Sebab niki sing sanggup jawab namung Imam Lais kali muridé sinten? Lais. Jere Lais nggih pancen kula niki sing namine Lais.
Bungah Imam Malik kerawan wong alim niki bungah ora kok malah jantunge deg-degan iki mboten. Diaturi pinara. Penaturi pinara ana wong alim diaturi pinara. Barang sampun pinara Imam Lais kondur datang penginapan. Kali Imam Malik dipun betani hadiah nampan isine tamar termahal di Madinah. Ora kok kaya tamar yang Kubang Pari niki sing haji kondure nggawa sing murah-murahan mboten, Mbak. Niki tamar termahal. Dicaosaken dhateng Imam Lais kranten farohan bil ilmi. Bungah ngelmu, farohan bil ilmi, bungah rawuhipun ahlul ilmi. Anggenipun nyaosaken mbon kok langsung dipun paringi ka Imam Lais mboten, perintah santri. Santri iku Imam Lais jujugaken maring penginapan. Gawa iki nampane ora kok dicungno maring Imam Lais mboten, niki pelajaran sampeyan niku nek nggawani kiai berkat aja langsung maring kiyaine. Ngaten nggih, dawuh panitia iki terno maring ngene Ki Azhari berkate ngoten, aja Ki Azhari kun ngeteng-ngeteng berkat. Niku etikane ngoten. Diterno tenggene penginapan Imam Lais, santri sing ngeterno matur, Syekh menika caosan saking Imam Malik kagem panjenengan. Oh nggih matur nuwun. Dika mlebu sampean ampun maksud riyen jare Imam Lais. Enteni. Nrimo hadiah niku sunat, bales hadiah juga napa? Sunat. Enteni. Tamare niku disuntek. Nampan bekas kangge ngiseni tamar diseni apa? Lantakan emas. Diwai tamar mbalese napa? Kranten Lais niku ulama sing kaya raya. Dicaosi tamar mbalese napa? Imam Malik nyaosi tamar diwales napa? Mas, jenengan milih dadi Lais napa milih dadi Malik? Jadi saling menghargai. Imam Malik menghargai ilmune Imam Lais, Imam Lais menghargai ilmune Imam sinten? Malik. Imam Malik iki wong alim. Jadi jenengan kalih kula niki didhawuhi kali Gusti Allah supados bingah ana ilmu teka. Bingah ana ahlul ilmi teka niku bingah aja malah dimungsuh. Sih ngoten nggih. Imam Malik nggih mboten tiyang alit niku. Kung gurune Imam Syafi'i. Setunggal wekdal teng Madinah niki terjadi peristiwa ingkang menggemparkan Madinah. Ana wong wadon mati. Barang mati didusi. Sing ngedusi nggih sami-sami tiyang estri. Lah di antara wong wadon sing ngedusi niku ana sing wong wadon sing blejut nakal. Nalika nggosok-nggosok awake mayit wedon, pas nggosok-nggosok verjine niku kali gremeng, kali kondo iku mbiyen nalika urip wis tau nggo zina ping pira. Kersane Gusti Allah tangane lengket ora iso dicopot. Lho dintosi kok ngedusi ora rampung-rampung jebule tangane napa? Lengket. Tenggene verji niku. Akhire kiai-kiai do dikumpulno sami musyawarah niki dos pundi wonten mayit badhe ndang-ndang pun salati dikubur tapi ki ana tangan lengket. Ono sebagian kiai nalika niku maringi masukan niku nek menggah kula tangane dikethok. Ditolak lho wong ana wong urip kok malah dikalahno, kono mayit dikubur nggawa kethokan tangan. Ana kiai sanes usul, nek cara kula ampun kok tangan kethok verjine mau sing diiris. Tambah repot ana wong urip nggawa irisan.
ora rampung-rampung lajeng sowan dhateng Imam Malik. Imam Malik boten langsung jawab. Imam Malik temungkul sawetawis lajeng Imam Malik dawuh innaha qad qazafat fa'aliha jalduha samanina jaldah. Iki wong wadon sing ngedusi telah melakukan qazaf, menuduh zina tanpa saksi. Hukumannya cambuk 80 kali. Nanti kalau dicambuk insyaallah tangannya lepas, dicambuk tangannya ucul. Mulai saat niku lajeng ana dawuh la yufta wa malikun fil Madinah, fatwa ora kena ditokno selama isih ana Imam Malik nang Madinah. Ojo kesusu awe fatwa sebelum menanyakan dulu kepada Imam Malik. Jadi Imam Malik ya wong alim, Imam lain segitu yang alim. Qul bi fadlillah, nek oleh fadhole Allah anugerah ilmu kula jenengan supados bingah. Mila kula pesen para bapak-bapak, ibu-ibu wonten Kubang Pari nek golek mantu sing alim. Nek wis duwe mantu ngalim aja kon gepyok nang sawah. Mantu ngalim mondok 15 tahun, pinter maca kitab, lho kon deres gepyok nang sawah, iku jenengane mertua pekok. Mertua napa? Allah. Duwe mantu ngalim diopeni, gawe no majlis taklim, madrasah. Mas santri, sampean dadi mantu kula ora usah mikir macem-macem. Istiqomah mulang, ora usah mikir macem-macem. Tak pawiti sawah 10 bau. Mantep mboten? Mantep mboten iki? Allah. Upama ora sawah yo Alfamaret 3 lho ngerti lagi. Bisa urip niku ngajine istiqomah. Sing kaping kalih wa bi rahmatihi, kula jenengan supados ngrasa bungae diketokno nalika oleh rahmati Gusti Allah. Orang yang normal jiwanya sehat nalika pikantuk rahmat pasti akan merasa gembira. Lah kang mongko ora ana rahmat tenggene donya niki sing gedene rahmat kala ngungkuli rahmat ingkang dipun asta dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sampai dicetakno dening Al-Qur'an wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Diutus Allah, diutus Kanjeng Nabi dening Allah supaya nggawa rahmat. Mboten namung kangge wong Islam tok, mboten namung kanggo tiyang tok, rahmat ingkang dipun beto dening Kanjeng Nabi niku lil alamin. Lho, mboten kangge menungso, lil alamin. Makhluk hidup, makhluk tidak hidup sedaya pikantuk rahmatipun Rasulullah sallallahu alaihi. Menungso oleh rahmat jiwane sehat iku mesti ngrasa bungah. Rahmate Allah turun nalika lahire Kanjeng Nabi sampai sekarang kula njenengan supados ngetingalaken bingah ngumpulno masyarakat, nganakno pengajian, sedekahan dalam rangka farohan biwaladati Rasulillah, ngetinggalaken bunga atas lahiripun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku dalil sing nomor 2. Dalil sing nomor 3 wonten ayat nomor gangsal surat Ibrahim. Unipun ayat Allah ngendika wa dzakkirhum bi ayyamillah inna fi dzalika laayatan likulli sabarin syakur. Nabi Musa didhawuhi dening Allah wa dzakkirhum, Musa wong-wong sampeyan elingno supaya eling maring dina-dinane Allah.
Dina-dinane Allah niku napa? Dina-dinane Allah miderek dawuhipun Imam Ibnu Katsir nggih menika hari-hari di mana manusia mendapat nikmat besar. Nek ana dina kok teng dina niku menungso asal nikmat ageng niku dipunsebat yaumun min ayyamillah, hari dari hari-harinipun Allah. Dina-dinane Allah niku dina menungso oleh nikmat niku supados dipun pengeti, dieling-eling. Dipun apa? Eling-eling. Lah ora ana nikmat gedene kaya laire Kanjeng Nabi, maka hari kelahiran Nabi kita sebut yaumun min ayyamillah. Bukan sekedar yaumun min ayyamillah, bahkan ummu ayyamillah, induk daripada semua hari-hari ini pun Gusti Allah. Kita pengeti, kita kenang, kita ceritakan kembali, kita dengarkan, kita hormati hakikatipun saweg nderek dawuhipun Allah, wa dzakirhum bi ayyamillah. Ngeten nggih. Jadi mboten bener nek ana ustaz pondok peringatan hari lahir Nabi tidak ada dasarnya, itu adalah penyimpangan agama, iku bid'ah, niki mboten leres. Jenengan nek ningali teng YouTube niku masih wonten mawon tiang-tiang ingkang mastani peringatan hari kelahiran Nabi niku bid'ah. Niki pusate faham Wahabi wonten Saudi putih Arabia. Ingkang betor yen naminipun Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Mula nate dipun kritik kali ulama Syria asmanipun Syekh Dr. Said Ramadan Al-Buti. Syekh Ramadan Al-Buti menika khutbah pidato sebab piyambake nate diundang teng pemerintah Saudi supados ikut memeriahkan peringatan hari kelahiran Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, pendiri Wahabi. Sekian ratus kemudian dipengeti geden-gedenan teng ngene Saudi jere Dr. Buti la iya sampean niku padha ngano peringatan hari kelahiran Muhammadul Wahab malah nglarang meringeti lahire Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Aneh napa mboten iki? Aneh. Wa dzakirhum bi ayyamillah niku ayate singkat tetapi saged jenengan damel mendasari sedaya macam peringatan. Peringatan nuzulul Quran bagian dari yaumun min ayyamillah. Peringatan Isra Mi'raj bagian dari yaumun min ayyamillah. Peringatan tahun baru Islam termasuk yaumun min ayyamillah, termasuk peringatan hari kemerdekaan Republik Indonesia. Wonten daerah wetan kula niku wonten tiyang melarang peringatan Agustusan, dasare sebab Kanjeng Nabi ora tahu Agustusan. Niku lak paham kucluk nggih Pak. Peringatan Agustusan haram karena Nabi Muhammad tidak pernah memberi kita Agustus. Kucluk napa mboten? Kucluk. Kemerdekaan negara Republik Indonesia itu nikmatun kabirah li ahli Indonesia. Merdeka niku nikmat besar bagi bangsa Indonesia. Ratusan tahun dicengkeram oleh penjajah Belanda Jepang, berjuang mengorbankan banyak nyawa, diparingi anugerah merdeka, nikmat besar. Karena itu nikmat bagi bangsa Indonesia, maka hari tanggal 17 menurut istilah Quran disebut yaumun min ayyamillah. Hari Gusti Allah niku, hari Allah maringi nikmat datang bangsa Indonesia merdeka, maka harinya Allah supados dipun pengeti. Jadi wong Kubang Pari Agustusan ngecat tembok, pasang umbul-umbul, nganano peringatan, lomba-lomba, memeriahkan, jebule saweg ngamalno wa dzakirhum bi ayyamillah. Ngeten nggih? Oh. Mila menawi tesih wonten tiyang kok mempersoalkan peringatan hari kelahiran Nabi niku sampun
Kucluk Pak. Pundi-pundi peringatan hari kelahiran mboten saged dibendung niku. Jiwa ingkang normal mesti bungah dan mesti akan selalu mengenang sepunggah kenikmatan agung ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah. Pundi-pundi iku normal, maka ada peringatan hari kelahiran negara itu diperingati teng pundi-pundi karena itu nikmat besar. Lah niki sing dipun peringati Rasulullah setunggalipun makhluk paling mulya fi alamis sufli wa fi alamil ulwi. Alam bawah, alam atas ora ana wong mulya. Mulyanipun ngungkuli Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking mulyane sampai ana dawuh Allah ngendika laulaka ya Muhammad ma khalatul aflak, andekan tidak karena engkau aku Allah tidak akan menciptakan alam semesta. Loh niku saking mulya lan agunge Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi mulya. Umume menungso niku ya salah bener, salah bener, apik ala napa apik. Lintasan hidup manusia kan ngoten. Lho Kanjeng Nabi gebro lahir sae. Menginjak usia anak-anak sae. Menginjak remaja sae. Sepuh sae, sedo sae, bakdo sedo sae. Sebab napa? Seluruh segi-segi kehidupan Nabi niku oleh Allah dipun dadosaken uswah percontohan. Seluruh segi-segi hidup Nabi kali Allah dipun jadikan masdarul hukmi, sumber napa? Hukum. Mboten wonten tiyang kados Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dibekali dening Allah 3 perkawis, setunggal jamal, kaping kalih jalal, kaping 3 nawal, jami'un bainal jamali wal jalali wan nawali. Jamal Kanjeng Nabi niki tampan, sangat tampan. Ora ana wong tampane kaya Kanjeng Nabi, maka setiap orang melihat wajah Nabi simpati sebab tampan. Sing jenengane tabiat menungso niku pasti tertarik barang sae. Nggih mboten? Allah. Yang Kubang Pari seneng mobil saya, no mobil betul saya. Mobil saya seneng, mobil saya seneng griya. Saya gimana? Seneng kelambi. Saya seneng bojo. Kanjeng Nabi tampan rupawan. Saking rupawane ketika rawuh teng Madinah disambut qasidah Tola'al Badru alaina. Tola'al Badru telah nampak kelihatan bulan purnama. Mboten bulan purnama sing dikarepaken al badru nggih niku junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Tiang ngaji teng pesantren ngerti nek kalimat al badru dipun sebut majazun isti'ariyun mabniun ala tasbih. Niku kalimat metafora. Mboten kok badru sing dikarepaken, sing dikarepaken Kanjeng Nabi. Kenging napa Kanjeng Nabi dipun sebat badru? Sebab wajahnya tampan, menarik, laksana bulan apa? Bulan apa? Purnama. Malah saged-saged niku tasbih. Tasbih napa niku maklub, tasbih dibalik. Lho kok dibalik? Sebab indahnya Nabi dengan indahnya purnama lebih kuat indahipun sinten? Ora pahami, ora pahaman Pak Ki. Indahnya Nabi kali indahnya bulan purnama indah pundi? Kanjeng Nabi. Ngaten nggih. Lah niki ana Nabi kok dipadakno bulan purnama, mestine bulan purnama sing dipadakno sinten? Paham mboten? Niku namanya tasbihun maklub. Normale nek ana wong dipun
Nek ana wong ireng niku diserupaken ketel. Ketel kan rata-rata ireng nggih. Tapi saking irenge iku wong diwalik ketel nyerupani wong. Paham nggih? Gusti Kanjeng Nabi Jamal ganteng. Nabi Yusuf ganteng ketika kalah ganteng kali Kanjeng Nabi. Pun kaya ngoten ketambahan jalal, haibah, harisma. Pun kaya ngoten ketambahan nawal, loman, Kanjeng Nabi dermawan. Ora ana njaluk niku ditolak. Jaluk paringi, jaluk paringi, jaluk paringi, jaluk paringi, jaluk paringi. Jaluk Kanjeng Nabi mboten gadah ngendika kowe utang disit sinyal utang aku. Saged sampean? Ujian jadi Imam Sa'roni wong sing loman tenanan iku nek ana wong teko njaluk ping 10 atine ora robah blas niki loman tenan. Paham betul maksud kula niki? Jenengan dirawuhi tiyang njaluk bantuan. Minggu teko njaluk bantuan sukani Senin teko maneh. Sukani malih, Selasa teko malih, sukani malih. 10 hatine sampean tetep mboten robah, tetep remen, tetep bunga loman. Saged mboten? Angel, Pak. Angel iku ora gampang. Kiai mawon berat sih Pak nggih. Ora harian, seminggu pun berat. Seminggu pertama teko nongol, paringi. Minggu kedua teko lho, kok teko maneh nembe wingi, Cik. Mulai grundel nggih betul Pak. Grundel. Dipeso-peso bismillah. Mana qosot mal sedaqatun mal. Sedekah ora gadang ngurangi bondo, paringi. Minggu telu teko maneh. Loh. Kok teko iki suwe-suwe nggo langganan iki aku. Saya dipeso maringi tapi dikurangi, Pak. Wingi 100 dadi 50. Minggu keempat dugi malih kancing iki baju ki wong suwe-suwe. Lek Kanjeng Nabi niki mboten ngoten. Lho nek ana wong mati Kanjeng Nabi rawuh jumeneng. Nek sing mati ku ninggalaken bondo warisan karo keluargane Muhammad ora melu-melu. Tapi nek sing mati ninggalno utang sing nyarutang Muhammad. Pak Lurah saged tiru mboten? Pundi lurahe niki? Mboten dugi. Oh, ngapunten Pak Lurah nggih. Ini lamun kayak ngomong-ngomongan tok, Pak. Nek jenengan badhe nyontoh sepi mawon ngenjang dipun praktekaken. Wonten masyarakat Kupabari sedo jenengan datang pidato memberi sambutan. Jika si mayit ini memiliki harta silahkan waris di antara keluarganya. Jika meninggalkan hutang sing nyarutang Lurah Kupabari. Top napa mboten iki? Tapi cepet gulung tikar, Pak. Entek bekoke Pak Lurah. Lho Kanjeng Nabi ngoten. Sebab panten Kanjeng Nabi niku teng manahipun tidak ada sesuatu selain Allah. Wong niku nek pun kadung demen Allah, demenipun saestu niki lintune Allah niki terpinggirkan semua. Di dalam hatinya hanya Allah, ma fi qalbi illallah, ma fi qalbi illallah, ma fi qalbi illallah. Nek kaya kula jenengan dereng saged nggih mboten saged bayangno wong niki jenengane ngilmu rasa. Ngilmu rasa niku ora iso diterangno, kudu dirasakno. Ngoten nggih? Allah. Lho kok Kanjeng Nabi mboten usah Kanjeng Nabi. Imam Malik sing wau kula aturaken jenengan pirsani teng kitab Ihya. Imam Malik niku ulama besar tengajeng daleme niku berjejer-jejer dawab titian, jaran, unta, khimar. Imam Malik gadah titian kendaraan hewan kuda yang amat sangat mahal hadiah dari raja ketika itu. Cara sakniki menawi mobil Alphard. Sampun nate numpak mobil Alphard? Koprades nate? Mobil napa Alphard. Jarang dipun jejer. Imam Malik gadah murid naminipun Imam Syafi'i niku. Ingkang kula jenengan sami nderek mazhab Imam Syafi'i.
Tesih dados santri Imam Syafi'i semerep jarane gurune sae sanget dilus-lus kali Imam Syafi'i. Tesih belum imam, tesih santri. Ternyata kelihatan oleh Imam Malik muridnya dipun timbali, ya Muhammad, Syafi'i aja Muhammad, ya Muhammad, ayu'jibuka farosi hada, kowe seneng maring jaranku, nek pancen kowe seneng idhab bihi fahuwa laka, gowo jaran mau tak pehno maring sampean, jaran termahal kelihatan di mek santrine diwehno, kula mboten badhe tiru. Mboten sanggup kula niki Pak. Teng omah nggih ana mobil-mobil Pak, dilas-lus bolak-balik ora bakal fahualaka, ora bakal. Repot nggih Pak nggih. Lho. Niki dereng Kanjeng Nabi nembe Imam sinten? Malik. Jadi wong niku kelebon Gusti Allah liyane shahir cilik sedaya. Lah nek wong urung kelebon Allah liyane gedhe kabeh. Imam Syafi'i tindak ditimbali khalifah. Kondur dipun betani hadiah duit emas sak karung. Piro iku emas sak karung, Pak? Niki mboten dongeng teng kitab. Dinar. Dinar niku 4/4 gram. 1 gram niku 700.000. Niku sak karung dinar tok. Lho niki digawa bali tekan rumah ketemu garwane mun karung melompong, isine didom teng turut dalan. Kula nggih mboten badhe tiru. Nek kula tiru bojo kula merengut Pak nggih Pak. Niku dereng Kanjeng Nabi. Mila Kanjeng Nabi niku lahu nawal dermawan sing ora iso dibayangno. Mila riyen terjadi peristiwa Pak. Wonten kepala suku, Raisul Qabilah, terusane nggih lurah lah, kafir dereng Islam, sowan marang Kanjeng Nabi nyuwun dipun paringi mendo. Kanjeng Nabi nembe pikantuk rampasan perang. Satu orang sowan kali Kanjeng Nabi dipun paringi 100 ekor kambing. 100 ekor kambing. Diwehno sakala niku. Ditakoni kali Kanjeng Nabi, hal ahsantu ilaik, sudahkah saya berbuat baik kepadamu wahai kepala suku? Jawab wong Arab, ma ahsanta wala ajmalta, jenengan dereng sae dereng bagus, nek 100 kurang. Lho diwe 100 kowe sing urung gelem ngelem. Ma ahsanta wala ajmalta, kali Kanjeng tambahi 100 malih 200. Takoni kali Kanjeng Nabi, hal ahsantu ilaik, sudahkah saya berbuat baik? Jawabnya, ma ahsanta wal ajmalta, dereng sae, nek 200 jenengan dereng sae, tambahi malih kali ke 100, 300 ditakoni, ahsantu ilaika, lah niki pun sae jenengan, wangsul ngiring wedhus jumlahe pinten? Allah. Barang tekan masyarakat langsung bengok-bengok, ya kaumi, he kaumku, ittabi'u Muhammadan, ayo padha melu Muhammad, innahu rajulun a'ta wala yakhuful faqra. Muhammad iki wong aweh kok ora wedi melarat. Lho 300 coba berbondong-bondong sedaya sami mlebu Islam gara-gara diwe wedhus pinten? 300. Kanjeng Nabi jamalun nawal, jalalun nawal. Lho panci sedaya niki mboten mlebet dateng mana. Jeneng Nabi sare semalaman sarene mboten anteng. Ya takhallabu ala firasih, jeneng Nabi glibagan teng dhuwur pesarean nimbali putrine Fatimah, aku sak wengi turu ora anteng. Iku lho ngisor kloso ana dhuwit, didom Fatimah ben turu ku anteng. Dhuwit didom jeneng Nabi sarene pun anteng. Beda kali kula jenengan ora bisa turu gara-gara ora duwe duit. Jamalun, jalalun, nawalun. Lahir sae, menginjak anak-anak sae. Setunggal wekdal
Kanjeng Nabi tesih anak-anak bermain-main kali koncone. Bermain-main nopo? Nggawani watu. Watune dipun beto kali pundak, disangga teng pundak. Kanca-kancane Kanjeng Nabi kewatos pundake kotor kenging watu, lajeng kaine ditarik kangge nglemeki pundak. Kain ditarik, akhirnya ngorate ketinggal. Kanjeng Nabi badhe tiru narik kain yang berakibat ngorate ketinggal. Tiba-tiba ada suara dari langit, ya Muhammad, ya Muhammad auratak, ya Muhammad auratak, ya Muhammad auratak, Muhammad ngoratmu, Muhammad ngoratmu, Muhammad ngoratmu. Sautuman suwadanipun sinten iki? Sautu Jibril, suarane malaikat sinten? Mulai cilik sampun dikontrol Gusti Kanjeng Nabi saking Allah. Cilik sampun boten nate buka ngorat. Mulai lek sampean nate mireng ana kiai kondo bahwa Nabi andekan tenggene Mekah ketika kecil Nabi Muhammad ada pohon pelem, mesti Kanjeng Nabi nyolong pelem. Hadza kalamun fakhis, ucapan yang tidak pada tempatnya, mengandekan Nabi nyolong. Bener napa mboten, Pak? Lho Kanjeng Nabi awet cilik pun dikontrol, dijogo dening malaikat supaya apa? Supaya perilaku Nabi benten kalih manusa sanesipun. Mila muludan kita memperingati hari kelahiran Nabi niki, membaca kembali, mendengarkan, mudah-mudahan di dalam hati kita tumbuh raos mahabbah dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wong kondhe ngeten, Pak. Nek muludan itu adalah sebuah kebaikan, tentu peringatan muludan sudah ramai dikenal pada zaman sahabat, pada zaman tabi'in. Tetapi orang-orang ceritane sahabat padha kumpul-kumpul meringati muludan. Nek peringatan muludan niku sae, tentu para sahabat lebih dulu melakukan peringatan muludan. Karena yang lebih tahu tentang kesaenan adalah para sahabatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Niki ucapan kaya bener tapi keliru. Kenapa sahabat tidak kita ketahui rame-rame meringatan muludan? Sebab nopo? Sebab di saat itu belum dibutuhkan. Sebab nopo? Sebab memori sahabat tentang Nabi masih amat sangat kuat. Kata nggih? Sebab sahabat sehari-hari nyarengi junjungan kita Nabi Agung Muhammad, ro'a jamala Rasulillah wa syahada kamala khuluqi Rasulillah. Para sahabat ningali wajah tampane Kanjeng Nabi, para sahabat menyaksikan keagungan budi luhur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat menyaksikan langsung mukjizatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kenangan terhadap keagungan Nabi masih menancap kuat pada hati para sahabat. Kula jenengan sudah terpisahkan oleh zaman ribuan tahun, kemengenalan kula jenengan datang Kanjeng Nabi sudah amat tipis. Mila perlu dibaca supados kula jenengan saged merasakan keagungan Rasulullah sallallahu alaihi. Sahabat Kanjeng Nabi ingkang garwa Ummul Mukminin Aisyah. Setunggal wekdal sahabat njait. Sahabat napa? Njait. Tiba-tiba jarumnya jatuh. Suasana kamar gelap. Zaman riyin tentu dereng wonten lampu kados samangke. Jarumipun jatuh, suasana kamar gelap, Aisyah madosi jarum mboten ketemu. Kraton suasana gelap, jarumipun alit. Tiba-tiba Kanjeng Nabi melebet dateng kamar. Loh, melebete Kanjeng Nabi ndadekno jarume ketinggalan. Tembute niku teh hadis teraken. Masyaallah. Fadakhala Rasulullah, Kanjeng Nabi melebet, lho kok dadak jarume ketinggalan? Sebab nopo? Kanjeng Nabi beto cahaya mukjizat. Lalu sahabat semerep langsung. Milo kenangan tentang Nabi menancap kuat di dalam jiwa para sahabat sehingga belum hajat ngawontenaken peri apa? Sami kali zamane Kanjeng Nabi, zaman sahabat
Quran niku dereng wonten titike, bolak-balik kula sampaikan. Zaman Nabi, zaman Abu Bakar, zaman Umar, Quran niku bila harokat, wala askal, wala nukot. Orang-orang tau ndo baca fathah, kasroh, kok tanda baca titik mau dereng wonten. Dal kali dal sami, ro kali za sami, sin kali sin sami, sod kali dot sami, ba kali nun sami, nun kali ta sami, ha kali jim sami, ya kali nun sami, to kali do sami. Karena apa dereng hajat? Orang Arab yang bahasa Arabnya masih murni iso bedakan mana dal, mana zal, mana ro, mana za, mana sin tanpa titik iso bedakan. Kalau huruf ini berdampingan dengan ini shin, nek iki sin lho ngoten saged. Lah, lama kelamaan orang Arab bergaul dengan masyarakat Ngajam, kemurnian bahasanya mengurang, maka dikhawatirkan orang Arab tidak bisa membaca Quran kalau tidak diberi titik. Maka usullah seorang napa menika seorang nalika niku supados Al-Qur'an dipun paringi titik. Nek titike nang dhuwur siji jenengane nun, digeser ngisor jenenge ba. Nek titik si loro jenengane ta, geser ngisor jenenge. Zaman sahabat ora ono titik. Lho sampean kok ora ribut-ribut. Quran sekarang itu tidak sesuai dengan Quran pada zaman Nabi. Quran zaman Nabi tanpa titik, saiki podo dititiki, ikut titik jenengane bid'ah dolalah, melanggar kemurnian Al-Quran. Milo kudu rame-rame Quran dibuseki titike, musibah napa mboten? Hah? Nek Quran niku supaya murni kaya zaman Kanjeng Nabi titike dibusek, Rois Suriah NU Pamarican saged maca Quran napa mboten? Mboten saged. Bisa keliru bismillahirrahmanirrahim. Nggih mboten, Pak? Jadi titik Al-Qur'an niki umurun jadidatun muhdasah. Titik Al-Qur'an niku hal-hal baru. Zaman Nabi ora ono titik, zaman Abu Bakar dereng wonten titik, zaman Umar dereng wonten titik, zaman Utsman dereng wonten titik, zaman Ali dereng wonten titik. Tetapi itu barang-barang baru yang membawa kemanfaatan, kemaslahatan. Namini pun masoleh mursalat. Zaman sahabat urung ono peringatan muludan, oke orang muludan, karena pada waktu itu belum hajat kepada peringatan. Lambat laun perlu umat Islam diingatkan memorinya terhadap keagungan pribadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka peringatan muludan bagian dari masoleh mursalah. Lah ono wong beda-bedano titike Quran maslahah, muludan ora maslahah, niku jenenge tafriqun bainal mutamasilin. Gawe beda antara perkara sing padha iku jenengane mahwa illa jahalatun. Iku jenenge kumprung, Pak. Jenenge napa? Ngerti kumprung mboten, Pak? Allah, lho ngaten nggih. Muga-muga kula jenengan dalu menika pikantuk berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat melihat langsung mukjizat agung Rasulullah. Sahabat perang kali Kanjeng Nabi. Jumlahnya pun 1.500 kepala langkung. Badhe salat subuh banyu namung saember kirang. Lho, banyu saember iku nggih wudu wong 1.500 cukup napa mboten? Hah? Cukup mboten, Pak? Sowan Kanjeng Nabi tos pundi ya Rasulullah, subuh pun dugi pados toya namung saember niki. Astane Kanjeng Nabi dicelupno teng ember, ditarik dari salah-salah jari Rasulullah, mengucur air deras, nggo wudu 1.500 cukup. Wonten kiai sing saged drijine metu banyu. Sahabat menyaksikan langsung. Mula sakniki nggo wiridan kali ulama-ulama. Dari tangan Nabi mengucurkan air. Krikil digenggam kali Kanjeng Nabi. Krikil itu digenggam, Pak. Krikil itu di dalam genggaman tangan Rasul membaca tasbih. Orang banyak mendengar subhanallah, subhanallah. Ono subhanallah metu saka astane Kanjeng Nabi krikil sing maca tasbih. Mula sakniki kanggo wiridan tengene kula niku napa menika wiridan
sing ungelipun amrartu kaffan sabbahat fiyal hasa wa arwati jasa bima'in hamiri ala ma'ashi wa ala ma'ati wa ala dzurriyyati wa batini wa dhahiri. Kalih niki wiridan ulama Yaman jenengan nek pen awake sehat nggih ora kenang penyakit aman dijogo niku supados awak sampean dilus-lus ping 3 bayangno sing kanggo ngelus-ngelus astane sinten Kanjeng Nabi nggih niku asta yang di dalamnya krikil membaca tasbih, yaitu asta yang mampu mengucurkan air yang menyegarkan ribuan manusia. Lho sahabat semerep ngoten-ngoten kala wau sehingga kenangan terhadap Nabi masih tertanam kuat wonten kene hatinipun para sahabat sehingga dereng hajat wontenipun peri atan. Ngeten nggih sami kali zaman riyin dereng hajat Quran dipun paringi napa? Titik. Sekalipun sampun wonten dawuh qul bi fadlah wa bi rahmati fabidzalika falyafrahu wonten dawuh wa zakkir fadzakkirhum bi ayyamillah niki dawuh-dawuh sifatipun umum, dilalaipun umum, mboten spesifik menunjukkan kepada masalah meringati hari kelahiran Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, Gusti Kanjeng Nabi lahir 570, 610 diangkat dados nabi, usia 40 tahun, dakwah wonten kota suci Mekah 13 tahun, nggih 13 tahun, wonten Madinah 10 tahun, bangsa Arab ingkang selalu dipun kenal sebagai masyarakat jahili berubah total menjadi kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Bangsa jahiliyah dipun wucali kali Kanjeng Nabi 25 tahun berubah menjadi khairu ummah, sebaik-baik umat. Kanjeng Nabi sedo meninggalkan generasi para sahabat jumlahipun 124.000 sahabat. Sahabat itu bergerak cepat ke timur, ke barat, ke utara. Dangu-dangu sahabat Nabi wonten ingkang dugi wonten Indonesia pada zaman sahabat Utsman. Jadi sahabat-sahabat Nabi itu bergeraknya sangat cepat. Pada zaman sahabat Utsman di Nabi sedo dipun gentos Abu Bakar kalih tahun, digentos sahabat sinten Umar kinten-kinten 12 tahun, sahabat Utsman 12 tahun. Lho pada zaman sahabat Utsman sudah ada seorang sahabat ingkang sampai wonten gene tanah Jawi, tepatipun tengene Jepara Kudus. Sinten? Himno sahabat Muawiyah wonten gene Jepara, lajeng kondur malih wonten gene Arab mriku. Tapi rawi pun sahabat tengene tanah Jawi sampun nilaraken barokah mula tanah Jawi sinaosa mboten kados Mesir, mboten kados tanah Arab. Anggenipun kalebetan Islam niku langkung awal, tetapi tanah Jawi berkah rawuhipun sahabat menjadi barokah. Indonesia sak mangke menawi dipun etang penduduk muslim terbesar di dunia nggih menika Indonesia. Oh, jadi Mesir, Pakistan, India, Maroko, Yaman niki dipun etang jumlahipun kalah kalih wong Islam tembuti niki Indonesia. Niki berkahipun sahabat mlebet dhateng Indonesia. Ngantos dumugi samangke, ngantos dumugi Jawa Barat, dumugi Banjar, dumugi Pamarican, dumugi pundi niki Kubang Pari. Tugas kula jenengan nglestantunaken meneruskan warisan Rasulullah berupi agami Islam. Warisan ini warisan ageng, Pak. Warisan agama Islam itu warisan ageng. Keranten agama Islam ini kali Allah didesain menjadi agama sampai kiamat. Oh, menjadi petunjuk hidup manusia sampai kapan? Kiamat lah. Sampai kiamat itu tentu sudah mengalami perubahan-perubahan besar dalam semua segi kehidupan manusia, dalam budaya, dalam napa menika peradaban, dalam ekonomi,
dalam tata kelola sebuah negara. Ini tentu mengalami perubahan. Islam harus mampu memberikan jawaban dan petunjuk agar melampaui menungso niku selalu di atas rel aturanipun Allah, aturanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Warisan agama Islam itu warisan ageng. Sebab nopo? Agama Islam itu diperuntukkan bukan hanya untuk bangsa Arab, tetapi untuk umat manusia seluruh dunia. Islam harus mampu mewarnai wonten gini Eropa, wonten Asia, wonten gini Afrika, wonten Australia, mampu. Sekarang sudah mulai ketinggalan, pundi-pundi negari sampun kelebatan Islam sesuai sumpahipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Nalika Kanjeng Nabi tesih sugeng sumpah, Kanjeng Nabi pede, Kanjeng Nabi sumpahipun walladzi nafsu Muhammadin biyadihi inna hadzal amra la yablughu ma balaghal lailu wan nahar wa innahu la yadkhulu kulla baitin. Kanjeng Nabi sumpah, demi Allah, agama yang saya bawa ini akan sampai kepada sudut-sudut bumi sejauh apapun. Selama di bumi itu ada siang ada malam, maka bumi itu akan kemasukan agama Islam. Allahumma di ono daerah kono awan ono bengi Islam mlebet mriku. Sampai Kanjeng Nabi sumpah, demi Allah, innahu la yadkhulu kulla baitin, demi Allah agamaku ini akan masuk ke semua pintu-pintu rumah. Islam badhe rata seluruh dunia kapan menjelang kiamat. Jadi Islam wis rata teng pundi-pundi pun Islam sedaya kantun kiamatin jedul. Nek urung rata kiamat isih mandan suwe. Jenengan kepengin dandang rata napa mandan alon-alon? Kepengin dandang rata napa kepengin alon-alon niki nek rata niku kiamat napa jedul. Lho sakniki pun mulai rata, Pak. Masya Allah. Rusia sampun rame Islam. Masjid-masjid sampun kathah. Jerman rame, Inggris rame, Australia rame, Amerika rame. Pundi-pundi rame. Indonesia ini lho rame nih kaya ngoten. Zaman kula cilik dereng kaya ngoten lho Pak nggih. Insyaallah 40 tahun yang lalu Kubang Pari Islam rame kaya saniki napa dereng Pak? Dereng. Sakniki Masya Allah Islam sampai penduduk Muslim Indonesia niku terbesar di dunia. Kula jenengan kantun terasaken nggih. Warisan Islam itu warisan ingkang ageng untuk menjadi petunjuk sampai kiamat. Di mana lintasan waktu niku terjadi perubahan-perubahan besar, Islam harus mampu menjawab itu. Islam itu warisan ageng kanten napa? Kanten petunjuk umat manusia dunia. Di mana budaya, tradisi, peradaban, pola pikir mboten sami. Budaya Arab mboten sami kali budaya Jawa. Jawa mboten sami kali budaya Eropa. Eropa mboten sami kali Afrika. Islam harus masuk, harus mampu menjawab, memberi arahan-arahan kepada penduduk ingkang budayanipun, tradisinipun, peradanipun, pola pikiripun benten-benten. Mila nggawa Islam niku betaken ilmu, betaken wong-wong sing duwe ilmu supaya mampu menawarkan agama Islam menika pada sepanjang zaman di seluruh pelosok umat manusia di dunia. Allahumma butuh ilmu, Pak. Butuh ilmu. Lah nek sing nggawa niku orang duwe ilmu, repot niku. Ora kena Agustusan zaman Kanjeng Nabi ora ana peringatan repot mboten iki Pak. Repot. Suwe-suwe ora kena. Ora kena munggah kaji numpak pesawat sebab zaman Kanjeng Nabi ora ana kiamat napa mboten? Kiamat. Maka Islam harus dibawa oleh orang-orang yang berilmu supados napa? Supados saged memberi jawaban datang masyarakat modern, pasca modern. Masyarakat sing budayanipun macam-macam. Islam niku warisan ingkang ageng sebab sebagai sebuah agama bukan hanya memberi tuntunan pada soal ibadah mahdhah saja, mboten namung neraken perkara wudu tayamum, salat lan puasa, tapi Islam juga ngurusi ngopeni sedaya segi-segi kehidupan manusia. Islam memberi petunjuk soal budaya dan seni.
Islam memberi petunjuk soal ekonomi transaksi. Islam memberi petunjuk soal mengelola pemerintahan dalam sebuah negara. Mula kedah wonten ulama-ulama ahlul ilmi ingkang saged memberikan jawaban sepanjang zaman kepada semua manusia di dunia agar Islam menjadi agama ingkang muhaimin, ingkang menguasai kehidupan manusia. Allahumma amin. Lah duwe ilmu niku penting nggih. Mula wangsul tiang-tiang Kubang Pari golek mantu sing ngalim-alim. Allahumma nek wis ngalim ora usah konderes kalian gepyok nang sawah, ngoten nggih. Mertua perintah gepyok sawah, mertua ngaten nggih. Allah saged duwe ilmu nggih kedah ngaji. Ngajine ingkang dangu nggih. Paling boten kula pun sering matur kepengin duwe putra alim saestu niki mondoke boten kenging kirang saking 2 dosa taun. Pinten? 2 dosa taun. Dadi nek urung 2 dosa taun niku sampeyan nggih ken betah-betahno. Lho mangke kondur saing pondok pikantuk ilmu. Ngoten nggih. Ilmu menika pondasinipun agama Islam. Mila nalikanipun Allah maringi wahyu pertama, wujudipun wahyu menika ayat ingkang kaitipun kali ilmu nggih menika Iqra bismi rabbikal ladzi. Tiyang menawi duwe ilmu, ilmune luas niki mboten kaku, fleksibel. Dia akan tegas pada wilayah yang harus tegas, dia akan lentur elastis pada wilayah ingkang memang menapa menika menuntut batas elastis. Lho ngoten. Ora kula lajeng pukul rata. Kalau hal-hal yang sifatnya fundamental tegas. Ora kena lembeyang-lembeyang. Itu kalau orang punya ilmu. Tetapi pada hal-hal ingkang bukan fundamental niku sifatipun fleksibel, itu adalah tuntunan ilmu. Dalam hal kewajiban sholat 5 waktu tegas, sholat 5 waktu wajib bil ijma, niki fundamental. Tapi teknis sholat, lu sakit benten-benten. Mulane ono mazhab Imam Malik, Hanafi, Hambali, Syafi'i, sholat fundamental, tapi teknis sholat niku hal ingkang terbuka untuk benten pendapat. Mula jenengan tidak haji ke Mekah niku ana wong salat Allahu Akbar tangane ngisor mudel, Allahu Akbar tangane dhuwur mudel, ana Allahu Akbar tangane teng dada, Allahu Akbar tangane slonjor teng ngisor. Lha niku salate wajib fardhu ain bila khilaf ijma, tapi teknis salat ana sing Allahu Akbar samenten, Allahu Akbar ngeten, Allahu Akbar ngeten, Allahu Akbar ngeten. Wonten kitabe piyambak-piyambak Allahu Akbar ngisor udel. Kula gadah bukune naminipun Dirhamus Surah fi wad'il aidi tahta surrah. Satu kitab menyebutkan dalil-dalil bahwa posisi tangan ngisor udel niki pendapat sing dipun pakai tengene Pakistan, mazhab Abu Hanifah. Abu Hanifah yang Pakistan, yang bagian India, Afghanistan iku nek salat Allahu Akbar tangane teng ngisor napa? Allahu Akbar teng dada. Kula gadah kitab naminipun Fathul Ghafur fi wad'il aidi tahta sudur. Sak kitab niki nerangno posisi tangan tengene dada. Niki mazhabipun Imam Syafi'i dhuwur udel ngisor dada. Ana sing kitabe naminipun Irsadus Salik fi Irsali Malik. Satu kitab menerangkan hujjah dalil bahwa salat ora perlu sedekap, salat tangane selonjor. Mula teng Mekah kathah wong salat tangane ora sedekap. Kula mlebu masjid bingung jalan, ana wong ngadeg kula takoni ora jawab jebule wong salat. Lah kula takoni rupas kula mboten salat kok ora sedekap. Umume wong salat niku napa? Sedekap. Lah niki selonjor lagi. Orang kalau punya ilmu akan mampu menempatkan persoalan pada tempatnya. Hal-hal yang fundamental tegas. Contohnya agama yang benar hanya Islam. Selain Islam tidak benar. Menurut orang napa? Inna dina indallahil. Orang kena kok fundamental kok lembeyang-lembeyang mboten kenging. Kanjeng Nabi pernah
marah besar kepada Umar bin Khattab gara-gara Umar bin Khattab membaca sobekan kitab Taurat. Rasulullah dawuh dan Umar, awala yakfika ya Umar, apakah kamu belum merasa cukup atas wahyu yang diberikan oleh kepada Muhammad? Cukup Quran, or sada ndeloki sobekan Taurat. Dalam hal fundamental tegas junjungan kita Nabi Agung Muhammad, jadi kanjeng Nabi, andaikan Musa hidup ketemu saya, Musa tidak akan selamat di akhirat kecuali mengikuti ajaran Muhammad. Loh, jadi inna dina indallahil, dalam hal yang fundamental tegas, NU kudu tegas, ojo lembeyang tapi pada hal yang bukan fundamental, teknis sholat bisa kaya wau Pak. Sampean tegene Mekah ana wong sembayang tahiyat tangane diobah-obahaken. Oh, ngoten nggih. Kula gadah kitab naminipun Tazyinul Ibarah fi Ahkamil Isyarah. Loh, ilmu ora perlu poyok-poyokan. Orang kalau ilmunya luas disebataken begini guru kula, wong iku nek ilmune luas ora gampang nyalah-nyalah wong liya. Wong kok gampang nyalah-nyalahno liya iku mergo ilmune kurang luas. Lho ana wong nyuwuk wong mriyang nganggo Fatihah niku dipun poyoki. Quran diturunkan bukan untuk subukan. Quran diturunkan untuk petunjuk hidup, hudan linnas. Quran go nyuwuk iku jenengane membelokkan tujuan Quran diturunkan. Ngoten Pak. Quran diturunkan untuk petunjuk, mana hak mana batil. Lho jebule Kyai Kubang Pari ana wong mriyang njaluk banyu diwacana Fatihah, itu menyimpang dari kemurnian agama. Wonten tiyang kandha ngoten, iki wong cupet. Pikirane napa? Cupet nembe maca Quran ayat hudan. Burung tahu maca kitab hadis Sahihul Bukhari. Tengene kitab Sahihul Bukhari nek kegedean jenengan mendet mukhtasar Tajridus Sharih, nek gedean mukhtasare malih Abi Jamrah. Tengene ana sahabat asmanipun Abi Sa'id Al-Khudri. Piyambake kesah tengene alas, tengene walhasil tengene badwi. Teng mriku kehabisan bekal, lajeng mertamu datang kepala suku minta suguhan, mboten kersa maringi suguhan. Lajeng kersane Gusti Allah kepala suku dintop kala jengking. Diobati naon mboten mantun. Akhire keluargane sanjang iku jajal ana tamu kon nyuwuk, sebab zaman biyen wis ana tradisi nyuwuk. Tapi suwukane nganggo suwukan jahiliyah. Khalid Sa'id Al-Khudri dipun suwuni nyuwuk. Said Khudri ngendika, aku gelem nyuwuk syarate kudu ana upahe. Lho ngoten Pak. Oh dijaluki sugihan ora gelem ya getah upahe. Akhirnya temenan janjian pinten suku kene 30 ekor kambing. Pinten juta niku 30 ekor kambing Pak. Akhirnya disuwuk ngangge napa? Ngangge Fatihah. Jadi Al-Quran diturunkan betul untuk petunjuk, tapi bisa dimanfaatkan untuk nyuwuk. Disuwuk ngangge Fatihah, mari. Barang mari dipun petani kambing 3 dosa. Barang badhe disembelih mamang sahabat niku kondisi aja kesusu, halal to ora iki daginge. Takon sit marang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula niku kesahan wonten tiyang ketup kala jengking nyuwun suwuk, kula suwuk tapi njaluk upah, dipun upaheni 30 ekor kambing. Halal mboten daginge ya Rasulullah. Kanjeng Nabi ora jawab halal haram, malah Kanjeng Nabi ngendika, endi bagianku? Kowe bisa nyuwuk Fatihah kan mergo ngaji karo aku. Kowe oleh upah aku kudu oleh bagian. Lho ngoten wae. Iku nuduhaken halalun thayyib. Wong sampai Kanjeng Nabi menika ngantos nyuwuk bagian. Jadi ana wong nglarang Quran kanggo nyuwuk niki wong sing pikirane cepet. Kula melu khutbah masjid teng ngene Prokto, Pak. Kula lek Jumatan niku goleti masjid sing ora patek NU. Sebab NU nu kata si kenal kesuwen kula dadi make batu Jumatan ora iso ndang-ndang cepet lunga jagongan barang. Kula golek masjid sing ora patek napa? NU.
Lah pas khutbah ini khotibe sanjang ngeten. Al-Qur'an diturunkan itu untuk konsumsi orang hidup sebagai petunjuk, memberikan arahan mana benar mana salah. Al-Qur'an bukan untuk konsumsi orang mati. Ono Qur'an kok diwacakno nang ngarepe wong mati, diwaca dhuwur kuburan, iku jenenge ngenggono Qur'an. Tujuan Qur'an diturunkan itu menyimpang dari kemurnian agama. Cepet. Wonten gene kitab Al-Hawi. Kalau nate maca kitab Al-Hawi seratanipun Syekh Abdul Siddiq Al-Ghumari, seorang ahli hadis saking Maroko, teriku dipun takeaken. Apakah membaca Quran di kuburan-kuburan itu ada dasarnya? Dijawab. Beliau jawab, qala Sya'bi. Imam Sya'bi dari kalangan tabi'in murid sahabat berkata, ketika salah seorang keluarga kami mati, maka keluarganya berulang-ulang ke kuburan untuk membacakan Al-Quran di atas kuburan orang yang mati itu. Dan ini dikatakan oleh Imam Sya'bi generasi tabi'in mendapatkan penjelasan kados menika dari sahabatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Jadi tradisi membaca Quran di kuburan-kuburan itu sudah berjalan pada zaman sahabat. Ngaten nggih Pak nggih. Jadi maca Quran teng dhuwur kuburan niki ana dasare mboten? Mboten dasare. Ana sing ngarani kok membaca Quran tidak punya dasar, itu membelokkan dari tujuan semula Quran diturunkan. Iku jenengane pikiran cepet. Pikiran cepet. Mila supados Islam niku saged fleksibel pada wilayah-wilayah yang bukan fundamental, betahaken tiang ingkang purun ngaos. Mudah-mudahan tiang-tiang sepah wonten Kubang Pari manapun tergerak kepengin mondoaken putra-putranipun ngantos tuntas sehingga kondur dhateng Kubang Pari beto ngelmu ingkang cekap, memberi petunjuk dhateng Mas Kubari kados menapa ingkang dipun ajaraken dening ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allahumma amin. Menika ingkang saged kula aturaken sampun setengah kali welas. Alhamdulillah kula saged sowan Gasik malam Selasa niku, kula saged budal Gasik, Pak. Sabab nek malam Selasa niku teng omah mboten ngaos. Nek mboten malam Selasa kula niki ngaos teng omah ngantos jam 11 dalu. Mila kula biasane milih-milih malam Selasa. Nek mboten malam Selasa sulit kula niku, kecuali darurat. Darurat niku sing nimbali niku ulama agung ya, kula mangkat ora kepenak iki. Alhamdulillah saged sowan Gasik. Mudah-mudahan napa ingkang kula aturaken betul manfaat, betul keberkahan nggih, saged nggugah rasa mahabbah dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Tumbuh raos mahabbah, mudah-mudahan benjang akhirat saged pikantuk berkah syafaatipun Rasul. Allahumma amin. Wonten pangandikan pundi-pundi panggenan dipun waosaken Maulidur Rasul menika panggenan kala wau dipun paringi tentrem dening Allah Subhanahu wa taala, dipun luberi barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Daerah ingkang wonten maulidan niku daerah menika dipun paringi aman dening Allah Subhanahu wa taala. Mila rumiyin Gubernur Arbil Irak Utara ngawontenaken peringatan maulidan tiap tahun biayanipun menika 300.000 dinar. Niku miliaran niku. Lah nek Kubang Pari nggak ora usah perlu dinar-dinaran nggih Pak nggih. Asal nyembelih sapi wis alhamdulillah. Semanten ala dinah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah kula sowan Kubang Pari kok tesih ketemu wong-wong lawas kok urung padha mati si urip. Kiai Asyari urip rupane mboten keserempet corona nggih Pak nggih. Pak Enceng niku lho sampun dangu kula pados wonten kalih dosa ketemu Pak Enceng. Lho ketemu wis lemu mawon alhamdulillah mung brengose putih Pak. Pun taghayyara nggih Pak nggih. Mudah-mudahan panjang umur. Allahumma amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. La nuhsi thana'an 'alaik kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda. Falakal hamdu idza radit. Falakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa 'ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril 'azim. Salatan tahabu lana wa li auladina wa li talamidina wa ahbabina biha ilman laduniyan wa salahan wahbiyan wa fathan rabbaniyan wa kashfan kusiyan wa latan barun taqiyan hadiyan mahdiyan bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna ijtima'ana fi hadzal majlisil mubarak ta'alluqan bi habibika sayyidina Muhammad wa mahabbatan li habibika sayyidina Muhammad wa tawaddudan li habibika sayyidina Muhammad wa tabarrukan bi habibika sayyidina Muhammad warzuqnal ikhlasa fihi waj'alhu sababan limaghfirati dhunubina wa satri uyubina wa kashfi kurubina wa zawali humumina wa barakati umrina wa salahina salahi auladina wa talamidina wa intidami hayatina wa sa'ati arzaqina wa intidami hayatina wa futuhi qulubina wa qulubi auladina wa talamidina bi rahmatika arhamar rahimin. Ij'al hadhihi al-qaryah bi barakati habibika sayyidina Muhammad qaryatan mu'minah, qaryatan muslimah, qaryatan mubarakah. Waj'al ahla hadhil qaryah bi nuri habibika sayyidina Muhammad min ahlil iman, min ahlil islam, min ahlis salah, min ahlit taqwa, min ahlil maghfirah, min ahlis sa'adah fi darid dunya wal akhirah bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Semanten nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.